Medan Tegal Joho Rakaru-karuan wah sopo tuwek ini sayangnya lek rom selamat malam sholatu wassalam kula nembang ngeten sing penasaran mak-mak. Putih paus Pak butine jaman akhir jaman edan pas mboten kae teng Tegal Joho mirengake Ibu nggih. Langgar masjid padha kosong ngarep TV kebak. Pas jai jamaah wegah nonton sinetron doku mereka lah kae wonge nang kene songo sing meneroni sholatu wassalamu nek teng Kecamatan Bulu tambahi Parian. Mriki nderek Kecamatan Kedu nggih. Selamat mendengarkan. Pariane wong Bulu. Desa kaya perkotaan, rambute padha semiran. Bar adus durung andukan, jan kaya kirek kudanan. Niku pariane wong Bulu, Kedu melu-melu, guys. Bahas waktu tuwek tapi ana parian sing apik kayu randu digawe kursi gendera NU warnane ijo rondo ayu sing sregep naji muga enggal entuk wah sing seru di rondo kesuwen kaya iki para rawuh ingkang minulya lumantar majlis niki khususipun Pak Siswono sak keluarga ngajak lan ngemutaken dhateng panjenengan lan kula saben-saben nampa nikmat saka Gusti Allah napa mawon wujuding kanikmatan pinten ageng alitipun kanugrahan pandai-pandailah kita bersyukur dengan harap muga-muga Allah tansah nambahi nikmat ingkang kathah amin Allahumma Bu estunipun Gusti Allah lek maringi nikmat datang kita daya pun kathah apa gek sithik sepakat nggih jenengan nek kon ngitung saged kok mboten saged ngitung sebabé napa saking kathah persis nang Quran Allah dawuh wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha lan lamun siramu do pengen ngitung nikmat peparinge Gusti Allah wong Tegal Joho la tuhsuha tidak akan bisa menghitung karena saking kathahé nikmat peparinge Gusti kula jenengan donga dongane diijabahi nikmat boten priye Mas alhamdulillah paling sukses orang jaluk mon Gusti Allah maringi kok Mboten nyuwun Gusti Allah maringi pripun, ndak ana piyantun mriki sing ndonga kaya Usmaridho, ya Allah ya Rabb.
Mugi-mugi oksigen ingkang panjenengan ciptakaken dingisep menungso zaman Mbah Adam alaihissalam, Adam Semit, Adam Malik, Adam Zudan nganti Adam Paraan. Mugi-mugi pun telas Gusti, telas matek wong Kaljoho. Ya nek oksigen kentek dhewe mati dadakan kok. Niki berarti tanpa kita meminta Allah memberi. Alhamdulillah. Srengenge niku Pak ben wektu lak muter nang panggonane berputar pada porosnya. Ini perputaran matahari pada porosnya niku nek cara ilmu antariksa namanya rotasi. Planet yang lain yang mengitari jo ono awan ono bengi. Jo sapa sing njaluk mboten nonton ta? Ya Allah ya Rabb. Mugi-mugi ambek enjing sengenge tukul mak betunduk wonten wetan. Sonten sumur wonten sisih kilen pun ngantos prei Gusti. Prei 5 sasi mosong baku rembuk ya ini. Agak boten prei mon sakmenipun remak remuk mawon. Kau balik nonton rokok anyar jenenge Patra. Walah cepur singkatan rego bako 40 rata-rata. Mandeke polsek ya Allah. Loban bakon kau ngerayan kendaraan jenenge Pajero, Patnas, Jowo Jero. Wangingu bebek ratu ndruwiwil ya Allah ya Rabb. Mugi paduka damel kroco kali yuyu kadengi pedhi bebek kula mendoke mleno. Wangingu wedhus ratu donga khusus ya Allah. Mugi paduka nukulaken suket ya Allah. Ajeng arite damel teden mendo. Nek mboten wonten suket lajeng nyolong godhong nengkoh Kang Sarno. Niki nikmat yang kita nikmati bersama-sama. Bahasane politik secara koalisi. Mau ngerti koalisi calon bupati kok. Gak ada yang bocor biar ra itu ya rasido. Urung setiap pribadi diparingi Bu. Bu, tak matur. Bu, tapi dipun emot-emot. Jenengan biyen jedul lahir nang alam donya pun gadah napa. Jan melarat-rat kerere. Persis gak pidato kiye. Bu, jedul lahir nang alam donya saking go garba ibu medal pun beton napa. Kudungan mboten beton nggih, Mbah. Nek kudungan saka jero dukune semaput. Mboten beton napa-napa iku bahasane Inggris pengen ngertos the budget. Bu, jedul lahir nang alam donya jenengan langsung ngerti napa. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Lan ingsun Allah sing ngersakake kowe do lahir saka gua garba ibumu kahanane padha la ta'lamuna syai'a, do ora ngerti apa. Ora ngerti apa-apa ke bahasane Prancis lula. Bu, jedul lahir nang alam donya jenengan langsung iso apa? Lahir cengen nyiruntul munggah meja mecake gelas domyang mbokne. Ora iso apa-apa, saiki dipikir men syukur jajal. Wonten griya mun gadah napa-napa. Nggih napa nggih? Mbah mriki tak delok ya do nggawa apa-apa nek ndeblejet mesti wagu ta. Jenengan dugi mriki nandhakake wis ngerti ana pengajian to, Mbah? Lire ini mergo iso apa-apa. Sedaya paminallah kabeh peparinge Gusti. Wonten silipun surat Al-Kautsar Allah ngendika inna a'tainakal kautsar fasolli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Temen kebagusan ingsun nikmat ingsun sun paringake marang sliramu kal kausar kaya wis saking akeh. Alhamdulillah piantun tegal jati paring nikmat sing kathah ora kon ngijoli apa-apa. Allah namung dawuh nang Quran fasolli mongko padha salat. Kenapa Bu? Muga-muga enteng lek nindakake salat 5 wektu. Allahumma amin. Lek salat nggo apa li rabbika kanggo munjuk nang pangeranmu. Dadi salat ingkang kula jenengan lampahi siji netepi wajib manembah ibadah marang Allah. Loro netepi rukun Islam. Nomor 3 ungkapan terima kasih lek diparingi nikmat kathah. Mulane ana wong ngaku iman, ngaku Islam diparingi pirang-pirang kanikmatan kok mangsane salat enteng nindakake salat ya padha karo piantun tegal Jawa dikai perkara sing nyenengake do gelem matur nuwun.
nek gelem matur nuwun marang Allah diwujudke salat najan ta wong Tegal Jawa boten ndonga Allah wis dawuh nang Quran la azidannakum lamun cara bahasane para kiai lam taukid tegese teman-teman ingsun Allah bakal nambahi nikmat marang sliramu kabeh amin Allahumma amin. Nek ana wong ngaku iman ngaku Islam diparingi pirang-pirang kanikmatan ning nyatane mangsane salat ora tau mangkat padha karo wong Tegal Jawa dikai perkara sing nyenengke sayange mboten purun matur nuwun lha nek ra gelem matur nuwun Allah ngendika inna adabi lasadid bahasane wong nayu titenon wis ditenono padha nang Galjaya dadanan Tegalsari to sampluk nang kono wong sing ora gelem syukur bakal nampa adab sing abot naudzubillahi min maka syukur yang paling utama dan mudah dijalankan ngangkat asto nindake salat gangsal wekdal pengin ditambahi nikmati semoten niku mawon iki saking wigatosipun ibadah salat wong Jawa nek ngajak salat rengeng-rengeng dijemblengi limang wektu salat dadi grupe kok limang wektu salate wong di ya wong dianggap agamane Islam isak subuh dhuwur asar lan maghrib nek sing sepuh biar ahli nopraknya enggak orang semang nembang Pak Usman aku wis ngerti kok tak jawab pancen wong Tegal Jawa wis do ngerti ning kabare ana sing seprene urung gelem nglakoni sing ngendika sapa Pak Ki Turmudi ora aku sing ngomong iku haja kongsi kanto ojo nganti ketinggalan gamelane sengkaake tetap semangat salate Allahumma amin awet bakal sesibuk apapun kudu dilegaake sebab awwalu ma yuhasabu bil abdu yaumal qiyamah as-shalah pertama ngamal sing dihisab nang dina kiamat salate nek salat kula jenengan sae ditampa kabeh ngamaliyane amin Allahumma amin dan nek salate rusak ditolak ngamaliyane naudzubillahi min kan pra yo ojo nganti kendhat Allahumma ayo padha dilakoni kanthi khusyuk semangat
izin Pak Kadus ngetes warga Tegal Jawa jigos nembang apa ora. Ayo padha kanggo sangu ning alhamdulillah wong Islam Tegal Jawa mudeng salat dilakoni sibuk dilegakake butuh sangu men bahagia sak lawase nang akhirat. Allahumma amin. 17 rakaat rina wengi aja aja kendat kok aja lali sonten Bu. Lelagon ki nek mulih apik nek up ya karo aku karo li aku dong coy li yen jejeg salate bakal jejeg agama yen ninggal salate bakal rubuh agama wis nyata salat cagae Kanjeng Nabi dawuh as-shalatu imaduddin, salat iku cagae agama. Islam men jejeg ayo bareng cagae nganggo nindake salat. Allahumma wis cetha salat kuncine as-shalatu miftahul jannah. Pengen mlebu swarga salat, sebab salat kuncine swarga. Muslimin sedaya jaler estri nom tuwa nyawa isin ning raga aja ninggal salat lim. Caping gunung ngajak salat kanca-kanca jamilun dadi kameli monggo dados. Ngundang meneh para rawuh ingkang minulya ngajak secara umum nanti wau secara umum monggo kula njenengan syukur datang Allah
keparingan panjang umur alhamdulillah, menangi tahun 1400 pitu hijriah alhamdulillah. Muga-muga rezekine barokah, umure barokah, kaya apa kahananing zaman tetep iman Islami Allahumma. Dungane wis iso apa durung? Aku ya urung marahi kok. Kula riyen nggih dungane ngeten. Allahumma barik lana fi rizqina wa umrina wa sabbit imanana. Apal? Dereng. Allahumma barik lana fi rizqina wa umrina wa sabbit imanana. Apal? Tak lakoke nggih, mangke sareng nggih. Allahumma barik lana fi rizqina wa umrina wa sabbit imanana. Allahumma barik lana fi rizqina wa umrina wa sabbit imanana. Sareng Allahumma barik lana fi rizqina wa umrina wa sabbit imanana. Allahumma barik lana fi rizqina wa umrina wa sabbit imanana. Terus apa yuk? Perlu urung apal. Jajal Kiai ini gaya mingkem lek mulang urung apal. Jangan sing bari cah cilik 3 tahun kepenger apal perang. Wong kong ini kok tibane kayak Pak Kadus rakyati satamu dironake Pak Kadus. Ora apal baca nembang cah cilik. Artinya Allahumma barik lana fi rizkina, ya Allah teng tahun baru niku ya panjenengan paling barokah dateng rezekine kula Allahumma. Wa umrina umure ya barokah Allahumma. Wa sabit imanana kaya pokana zaman tetep iman Islami. Nak sak mangsa-mangsa sedo pirangan husnul khotimah Allahumma. Nabi nek pun apal diwaca bar salat tulung nek bar salat maca aja lagokake. Aja nek robono tolong Allahumma. Sampeyan sapa mental banget kae abro kae. Lha niki nek bar salat ya ming Allahumma barik lana fi rizqina wa umrina wa sabbit imanana. Para rawuh ingkang mulya. Rikala kula jenengan mlebet nang tahun baru kados wekdal niki. Nek dihitung umur kula jenengan saya tambah alhamdulillah. Nek dihitung nek dipikir tambahi umur ku jebul sudah kesempatane urip. Nggih napa nggih? Tak baleni. Jadi masuk di tahun baru seperti ini nek dihitung umure saya tambah. Leres? Nek dipikir kesempatane urip saya sudah. Kula tak takon, kira-kira pejah kula jenengan saya adoh apa saya cepat? Lana-lana orang paling jauh cepat kuatin nek mati sok kemis. Tak baleni. Bu, ketika kita memasuki tahun baru seperti saat ini, nek dihitung umure saya, nek dipikir kesempatan urip saya sudah pecah kula jenengan saya adoh apa saya cepat? Wani saiki. Ternyata kematian kita tidak semakin jauh tapi semakin dekat. Masya Allah. Sikap kita harus bagaimana Pak Usman? Wonten Al-Quran surat Al-Hasr ayat 18 Allah ngimutaken. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Eling-eling wong kang padha iman padha takwa sira marang Gusti Allah. Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Ketika kita sudah diberi kesempatan yang berlalu,
wis pira ngamalmu sing gawe tata-tata sesuk. Allah lek dawuh ngilingke wis pira ngamalmu wong Tegal Jawa sing gawe tata-tata sesuk. Sesone apa? Sak mongso-mongso ketekan. Tekan apa, Bu? Kok sedo kok kek. Napa sedo niku sesuk Pak Usman, insyaallah sesuk. Nek upama sakniki niki dinten Ahad berarti sedane ayo ngesuk Senin. Senin maknane napa? Aja bosen karo unen. Nek Senin bareng seto ya sesuk Selasa. Selasa maknane apa? Selakno ibadah mumpung isih kuwasa, kadung setruk kepleh ra iso apa. Selasa bareng seto Pak ya sesuk Rebo. Rebo maknane apa? Krepo ngaji men Rabu Bro. Rebo bareng seto ya sesuk Kamis. Kamis mana apa? Mingkem saka barang sing lamis kecuali tim sukses. Ning tetep sok tapuk kalau mulai kacak mencenge lambe. Kemis dari situ Pak Usman. Jumat makna apa? Jumbuhno marang atimu. Ngaku iman ora betah posoke luwes apa? Wong Islam kok ora tau salate luwes apa? Buka kaji ring pasar ora kudu ngangge luwes apa? Pak kaji ora kudu jamaahke luwes apa? Ono sing krasa jidion. Jumat dereng seto berarti sesuk Sabtu. Sabtu maknane insaf saka barang sing wis kewetu. Kabeh menungso kae luput oleh dosane ya mlo oke njaluk ngapura Allahumma. Sabtu dereng seto berarti sesuk Ahad. Ahad niku maknane apa? Tanggal merah prei. Ya prei ora komentar bareng kuwi. Artinya hari ini kita masih hidup, besok belum ada jaminan. Nggih napa nggih? Kecuali sampean besti karo malaikat Israel. Kalau tiba-tiba Allah mengutus malaikat Israel ngesuk mati, sangune wis duwe apa durung. Nah iki lho Bu. Oh ngoten. Ning ana sing manani ngesuk niku akhirat. Betul lho. Dunya niki sukses kaya apa, sugih kaya apa, seneng kaya apa, suatu saat bakal ditinggalake. Nggih napa nggih? Kiamat ana werna loro, ana kiamat sughra, ana kiamat kubra. Kiamat sughra niku sinten anggar ana wong mati berarti kiamat sughra. Bare wong wis mati rampung dunyane. Nggih napa nggih? Wala maune sugih ra karo-karo. Undange gelang supaya pepek kan kelek dienggo kabeh. Manut jalan ke panglima. Tring. Begitu mati gagap-gagap nang kubur siji ra gawa akhiram rongos nang kono. Lo berbahagia wanita yang tidak punya gelang. Kematian Anda lebih tenang. Wah, nek sing ngukeh gelange mbejake bojone. Lho nggih, didol kerapi meneh. Kita omongi sindang iki gelange aja oke. Mati dhisik malah didol bojomu. Biasa niku sugih pinter kaya apa profesor doktor MBE SH SPDI SOS SE S Cendol S Dawet Banjarnegara pinter ora akul melengan bahasa mati bek yakin pintere minggat gobloke teko belum karo kaume jegideg kowe kok jajal nek isih profesor doktor isih urip kok yo templeki kapuk mripate perseri. Kita omongi ning bahasa wis mati templeki plok iki tekan jedideg. Ya Allah. Wayune ra kira-kira muacak waduh. Wole alisan nanti kaya curit Madura. Bengesane lambene nanti kaya iwak luhan. Begitu mati bekalah nyekapret bucet bojone kok ngecumrane gelem terus wancok mental-mental. Ya Allah bagus kaya apa begitu mati entek baguse niku kiamat sughra. Ana kiamat kubra, kiamat besar dunia akan hancur seisinya. Ana alam sing langgeng jenengane alam akhirat. Deklen jenengan rapanen apa nang kono gumantung nandur apa nang kene. Mila Kanjeng Nabi ngendika ad-dunya mazra'atul akhirah.
dunya iki sawah ladange akhirat. Artinya kita akan panen apa sok alam akhirat gumantung nandur apa rikala nang alam dunya. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Nek kula jenengan sedaya kok nandur bagus, nandur taat, nandur ibadah, berarti kayak bagusi awake dhewe. Sok sing panen rahmati Allah kula jenengan piyambak. Amin Allahumma amin. Nek ana nandur maksiat, nandur dosa, nandur yaknah, ngerti yaknah? Apa? Yaknah. Falaha sok arak pameni dhewe. Mila monggo sarang-sarang kula jenengan diparingi kesempatan, alhamdulillah, manfaatkan maksimal kesempatan gawe nambahi taat ibadah. Amin Allahumma amin. Bulan Muharram, 1 dari 4 bulan yang dimuliakan dening Allah. Allah dawuh wonten Al-Qur'an surat Al-Hasr ayat wonten ing surat At-Taubah ayat 36. Inna iddatash syuhuri 'indallahi 12 syahran fi kitabillah yawma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum. Allah ngendika sak temene hitungan mangsa nang ngasane Allah setahun ana 12 sasi. Sampun dipun serat wonten kitab-kitabipun Allah. Hari-hari di mana Allah menciptakan langit, Allah menciptakan bumi, minha arba'atun hurum, dari 12 bulan ada 4 bulan yang dimuliakan. Patang sasi niku sing 3 sasi jejer-jejer. Jejer-jejer niku renteng-renteng. Renteng-renteng niku jejer. Jejer-jejer niku renteng. Kapan rabunge? Napa sing jejer-jejer Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Sareng. Sapa yang daldul-daldul ki tiake? Gal Jawa ke Jawa apa Arab to? Oh Jawa, kaidah besar surah sareng. Oh ketok. Nggih ngono. Ora padha kanthi Nabi beta to lah. Ah rai mulih. Ampun nyebutke sasi padha karo Kanjeng Nabi Muhammad to. Jajal Muharram, Safar, Rabiul Awal, Dzulhijjah, Jumadil Ula, Jumadil Akhir, Rajab, Sa'ban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah sareng. Bukan takon ngapa lagi sama tipes dadaan nang ayu. Jawa-Jawa Suro, Safar, Mulut, pada mulut mati lawal, mati lahir, Rajab, Ruwah, Poso, Syawal, kaidah besar nang Mekah ora ana cidon. Nang Jawa ana. Sing siji metal. Metal niku misah. Misah niku mital niku iya. Napa sing metal hasil Rajab? Bulan Muharram, bulan yang dimuliakan dening Allah. Mila monggo dimanfaatake nggih Pak Bu nggih. Dhewe ditemokke sasi Muharram, letak mulyane bulan Muharram niku nang tanggal 10. Mula nek sok tanggal 10 malam tanggal 10 wau badhe asar wis ndonga akhir tahun to. Mpun to? Nggih alhamdulillah kecuali sing lali ya. Nggih, donga akhir tahun niku mentok intine loro. Ya Allah, mugi-mugi dosane kula setahun sing kepengken niku di ngapura pancen kokeng dosa. Sing nomor loro ya Allah, mugi-mugi ibadah kula salat kula najan to mboten petha nggih jenengan ditampa. Pancen Pak urung petha to salate. Allahu Akbar. Ya Allah ya Allah, jebul-jebul ki kontake tak gembel. Salat ngono ta njuk swarga preh. Ning muga-muga tetep ditampa ya Mbah. Pancen dhewe urung petha to nggih. Nggih. Ana sing Allahu Akbar klutik-klutik waduh grimis dedeang kae ya. Ana sing Allahu Akbar jarak nyemprot malah grimis. Tadi yang semprotan kok sholat ngono. Ning muga-muga ditampa Allahumma. Oh badhe mari wis ndonga awal tahun nggih. Intine muga-muga nang tahun iki paring ana panjang umur, sehat wal afiat. Allahumma istiqomah ibadah, rezekine kathah. Allahumma nek panjang kudu sedo paring ana husnul khotimah. Allahumma monggo dimanfaatake. So malam 10
anu Muharram bar maghrib kon maca hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir ping 7 dosa terus donga Asyura nek mboten saged donga liya Mbak pasrahke imame mulane cok jamaah lebih nak wong nek jamaah hari grehem karo amin amin rampung perkarane to nggih sedaya kala wau ayo bareng-bareng tahun baru kita buka lembaran baru nggih Bu nggih. Kanjeng Nabi dawuh man kana yaumu khairan min amsi fa warabihun. Hari ini harus lebih baik dari kemarin men bati uripe Allahumma. Tahun iki luku kudune apik timbang tahun wingi men bati uripe Allahumma. Wa man kana yaumuhu misla amsi wa khusranun. Nek dina iki tahun iki padha karo wingi, padane padha eleke. Oh rugi. Wingi ndablok saiki ndendeng wingi cedhek saiki Ibrahim, wingi galak saiki malah tambah koma lampir. Ini jenenge saya rugi uripe. Wa man kana yaumuhu sarran min amsi fa huwa mal'unun. Hari ini kok lebih jelek dari kemarin. Oh berarti oleh laknate Gusti Allah. Ya minimal reso ningkatake muga-muga istiqomah ngibadahi amin Allahumma. Sedaya kala wau gawe apa? Gayuh katentreman. Men tentrem slamet bejo donya akhirat Allahumma. Yen cara nang lakoni wayah kula nang lakon wahyu ketentreman. Iki jalane Mbah Kaji Harjo.
puspita arum kasiring samirana amri kukak saklito kembel-kembel Gus boten sisip anggen kulon dulu kadosipun rawuhipun Ndara Janaka kepareng ingkang Ki Semar Badranaya ngaturaken pambagya palakrami Gus Kakang Semar Badranaya bener apa kang dadi kandamu ya aku kang teka boten namung Kaki Semar ngaturaken sungkem paneptos mugi kunjuk Gus inggih kula tampa kanthi pombong bagaimana pujo panestune Butampanana. Kula pucuk cancang wonten pucuk ing bayi dados jimat paripeh. Senggono napa nggih. Padha prayoga anggonmu nganteni bendaraku Ndara Janaka. Pikantuk pangestunipun Kaki Semar Badranaya. Suwan kalau boten wangi alangan setunggal punawa aturaken sembah bekti mugi kunjuk Kaki Semar Badranaya. Begegek saklita hembel-hembel. Ya tak tampa bektimu Senggono, aku copangestune Kaki Semar Tampanana. Nok inggih. Kula pundi wonten ing mustaka tumapak jaja dadi jimat. Mengkono Senggono. Walah wae Gus. Tanpa cecolok boten mutus pekadik panjenengan rawuh wonten Karang Kadempel wonten wikantos punapa Gus. Kakang Semar Badranaya satekaning Karang Kadempel atur pawarta marang Kakang Semar Badranaya. Lamun negara ngamarta dina iki lagi nandhang susah sekawit kawula esuk lara sore tumaing pati sore lara esuk tumaing pati. Iyalah gagak-gagak saprita hembel-hembel. Lajeng kersanipun panjenengan dos pundi Gus? Mula aku diutus karo Koko Prabu Yudhistira supaya swantana ing Karang Kadempel kepara negara Ngamarta bakal sirem saka bebendu saka Marabaya saka kabeh iku lamun Kaki Semar Badranaya ndak boyong ana ing
negara Ngamarta. Ngono kaki Semar Badraya. Alah lae begagaku-gaku sabrita hemel-hemel. Gus mboten kedah kula Semar niku uncat saking Karangga Dempel lajeng diboyong wonten ing mrika. Namung mugi upama dipun kersakaken ugi nderek-nderek kemawon. Namung Gus kula kepareng badhe nderek matur sedaya kala wau kodrating Gusti Kang Akar Jagat Allah Subhanahu wa taala pramila langkung prayogi lan langkung sae sedaya kawula wonten ing negari Ngamarta sumeleh marang Gusti Kang Akar Jagat. Rinanggung niki wulanipun wulan sing mulya, wulan Muharram cara jale sasi Sura. Kadang pun ibadah nindakaken salat gangsal wekdal mujahadah nuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala ingkang mugi-mugi negara Ngamarta enggal keparingan makmur, keparingan rejeh lan reja ngoten Gus. Ngono Kakang Semar Badranaya. Ya nek kaya mung aku ya mung arep nganut. Namung kersanipun Koko Prabu Puntadewa dina iki uga Kakang Semar bakal ingsun boyong ana ing negara Ngamarta. Nderek-nderek kemawon Gus. Mangke sesarengan pados mergi supados katentreman enggal kajiwa kasera wonten ing negari Ngamarta. Mulai mekaten kula namung nderekaken kewala. Mulai panjenengan mekaten namung kala wau kula matur bilih pancen sulipun dalan mergi ingkang paling sae sedaya kawula wiwit nayaka praja dumugi kawula alit. Monggo sareng-sareng mpun kendhat anggenipun nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala mulih negari Ngamarta saged pinaringan kanugrahaning Gusti Kang Akar Jagat. Ngono Kakang Semar Badranaya dina iki sang bakal ingsun boyong ayo bareng-bareng tumeka ana ing negara Ngamarta tak derek. Monggo kula nderekaken panjenengan Gus.
Kumara saking negari Ngastina kung ingkang bala Kuswara apa busananira lir surya wadalira ana ing jala niti arsa madangi jagat duk mungop-mungop aneng pucuking ukir putra Kurawa belum man dina iki kowe tak awe pancen ana gawe ingkang putra Kumandar Junut Dursasana nungsung warta man ugi ingkang putra pun Dulma Gati nungsung walti man dina iki Panten Sengguni didhawuhi karo rakamu yaiku Sinuwun Duryudana supaya bareng-bareng ngluruk ana ing Karang Kadempel. Wonten Karang Kadempel badhe dawuh kados pundi man? Nggih man, teng Karang Kadempel badhe wonten tugas napa man? Ya sekawit negara Ngastina kentaman pagebluk miturut dawuhe Sinuwun Prabu Duryudana sing iso nambani pagebluk ora ana liya Kaki Semar Badranaya. Mula awak dhewek didhawuhi supaya ngluruk negara ana ing Karang Kadempel sak perlu mboyong Kaki Semar Badranaya. Mudeng ora? Mon nek ming boyong Kaki Semar Badranaya mboten usah dadak ngirit wadyabala man. Pun pasrahake kula pun Dursasana rampung perkarane. Ora muni ngono. Malah aku kok malah bingung karo kowe Dur. Menawi Kakang Dursasana mboten merantasi damel Dulma Gati mangke man wis pokoke beles. Liyane kowe citraksi dari kaca wayange man iki mon dadak piye yung dadak niki mon tur kali larang-larang man yang durusi wong Kaljawa ki man aku dene iso muni Kaljawa biasane cok cegal nek elu la iso nek liyane ayo iso nek kumitir bedhahe pinggir ra bisa ora iso anane iso kumitir bedhahe pinggir ngono keceliput tak kepat dasmu lanjur kudune kepiye Dursasana derek mawon man namun janjane melampung teng Karang Kadempel dobrak-abrik Dursasana rampung perkarane man kok cocok mriki kaya ngono yen kaya ngono ngene wae ndak selek kesuwen ayo dina iki dhewe padha bareng-bareng ngluruk Karang Kadempel wah kula dherekaken monggo man ayo man
Suyanggo kumlebu ning lalatan Karangga Dempel. Ora lali ora kleru nek iki dapure Kedhek Putih Hanoman ya. Kuwi ora kleru Dursasana. Dasar kemarayata. Nek kaya aku mesti bulaman. Adine Dursasana. Heeh. Sapa kuwi? Dulmagati. Dulmagati militer raiso oleh itu jangan meni ai kelat megleh nang lalatan Karangga Dempel ana iki apa didhawuhi karo Kaki Semar Badranaya ngawat-awati Karangga Dempel lamun ana saku sira sing bakal ganggu tentreming Karangga Dempel ngadepi Kedhek Putih Hanoman. Munyok putih dadak suarane gedine ra karo-karuan. Ono Kakang Dursasana kila-kila ora mantep yo kuat Dulmagati maju dhisik. Kowe wigatine tumekane Karangga Dempel bakal apa? Mboyong Kaki Semar Badranaya. Bakal kanggo apa? Kanggo tumbal supaya tentrem negara Ngastina. Upama Kaki Semar Badranaya ora gelem karepmu apa? Tak ruta paripeksa. Mati urip tak boyong gawe tumbal supaya negara Ngastina enggal tentrem ngono. Yen kaya ngono kuwi pancen bakal nantang kasektene Kedhek Putih Hanoman. Kowe ora bakal kikrik ngadepi aku. Babu, aku ora bakal mundur sak jangkah. Ketiban tangan aku lah copot suwek.
saya talwara samyar kang lintang kumedhap. Oh yang aneh kayak lah rada cepet kok. Nggih jejer pindho bekal langsung goro-goro. Bar goro-goro jejer pisan maning terus pamit kaya gue. Tesonya madya ratri lumrah kandaning pos pito karyaneng udyane sang Dwijawara abrangan lir swaraning madu pronto lir swaraning madu pronto manyungsung sarine kembang sampun paripurna nggih Pacakara wadyabala saking negara Ngastina tanding yuda Raden Senggana kesesar yuda majar prajurit saking Ngastina dhuwur kula semonten Raden Senggana kita-kita ngupaya manang puja manembah marang Gusti Kang Maha Kuwasa kan puja Hastungkara mandring dawa sundul kayangan jroning saluka satemahan dadosaken titiwancine gara-gara apa to pratandhane gara-gara gara-gara dadi geger kayangan jroning saluka gegering para dewa geger kayangan jroning saluka dados sarana jumuduring Punakawan putra saking Lesmar Badranaya pambajeng nala gareng panenggak Petruk Agil Bagong sami gegojenging wonten ramba saking tlatah Tegal Jawa kapiarsa rengeng-rengeng dina sekar eling-eling Banyu Masak
buka awak dhewek didhawuhi hajate khususnya Pak Wono sak keluarga ping pindhone masyarakat Tegal Joko pengajian dalam rangka syukuran kalebu syukur mlebu tahun baru Islam 1447 Hijriah ning ngaji sinambung nganggo wayang tujuannya apa dawuh agama sinambi nguri-uri budaya ora naleke wayang-wayang iki tinggalane waline Gusti Allah arane ringgit Sunan Giri sing nganggit Girinata ya Sunan Giri sing nata sing nglakoke jeneng Sunan Kalijaga gawe dawuh agama jaman kula semono jas merah jangan sekali-kali melupakan sejarah jas hijau NU jangan sekali-kali hilangkan jasa alim ulama jas kuning bro ratoro modar wayang ki saka kirata tembung apik kang garing tembung apa wayang saka tembung wajib sembahyang mula disingkat dadi wayang kulit wajib sembahyang kulinano kawit alit jadi wong Islam kon didik anak putu kawit 7 tahun kon diajari sholat 10 tahun kok gelem makan urung gelem ngasal gebuk nek ora nganggo pentung nganggo pangandikan mulih motivasi men sregep salate ning gandeng wayang makne wajib sembahyang mula dalang sinden yoga masyarakat nek seneng wayang aja lali salate wong seneng wayang ora salate wong lulungan ning ora ngerti dalane ora tekan tujuane lunga kok ora ngerti dalane pe mulya nang swarga brungus nang nulu seru-seru gang nang meteng tuwa rogol anggawi meneh kanggo sing nonton kuwi sapa ngerti tontonan wis dadi tuntunan timbang tuntunan ning do ditonton saya akeh wong Jawa wis ra njawani bangga putrane pinter bahasa Inggris ora ngerti basa takoni mbane makmu nanti le nduh kaplakane murat priki ada nang desa saya nyebut ora patut ora patut priye tru ane nang desa saya nyebutke wong tuwake paling dhuwur bapak karo ibu ana ora luwes ayo bapak karo mak nek ora pantes bapak karo simbok ora luwes bapak karo biung sering desa gaya papi mami kemana? Mami sedang daud mami kok daud tungkai tingklek mami trengklek muli malah iso kaya wong banyu bening nang epek-epek raine klowing tungkae mledek ya ana sing ngono ya mbok menawa kira-kira ana wong mangkate ngaji Mami ada apa? Papi mana? Papi ngarit lho telesang pulangnya nanti bawa apa kira-kira ya? Ya bawa belarak atau untuk huruf-huruf Mami kok ngerti huruf-huruf Mami bel kedes ning wayang tetep maknane wajib sembahyang sadurunge nonton isaan bar nonton subuhan nonton wayang ora salat ya lunga ning ora ngerti dalane ora tekan dhewe mulya nang swarga brungus nang duduk aneh kuwi wayang apa gong wayang ke begapik luwih apik timbang sing gek mrisani nang Tegal Jawa coba ngono aku wayang lanang wedok tak campur dadi siji nang kotak pirang-pirang puluh tahun nyatane jebrene urung ana sing meteng wayang kon meteng biar apa ya anek sing dicampur dadi siji nang kamar lanang wedok menungso dadi apa ya gong LKMD apa kuwi lamar gari meteng dhisik ana wayange apik kowe tinggalane wali Gusti Allah ning setahun ustaz ngaromake wayang lho gong oh ya bener wayang ke haram hukume nek nyolong dalam sak kotak didol ke badok oh ngono nek mentok hiburan waton ora nimbulke maksiat ora masalah sebab ana kaidah usul fikih al aslu fil amri lil ibahah kok ngerti artinya apa mbuh ora ngerti oh iso ngomong tak ya kabeh perkara ki jane pada hakikatnya mubah boleh-boleh saja nek dadekke madharat tumrape menungso diharamake nek maslahah ya malah dianjurake ngono ngono ya nek budaya saka tanah Jawa ora duri awak dhewe aduluri sapa bener dhewe melu nguri-uri foto saya akeh wong do goblok ning kabeh cangkem goblok kabeh cangkem ojo takon bagong ngono apa aku tak takon beri sebelum sholat membaca ucoli sholatnya sah atau tidak gue yang berdiri sah alasannya awang sebelum sholat kok
Oh, jangankan baca usul mau baca WA saja sah-sah saja. Pancen durung salat. Ya pancen bener salat ki nyibadah sing diawali nganggo takbiratul ihram ditutup nganggo salam. Urung takbir, urung pokoke arak maca apa maca pelang masjid bareng ya iso. Entuk ae. Lah iya. Wong niate jroning ati wong dene diucapake usoli ki lak nang kene ki lak sarak salat tuwe. Men kelingan aku salate luhur, 4 rakaat madhep kiblat. Nek niat iki apen main ati kabeh nek begitu takbiratul ihram Allahu akbar lah kuwi ora iso maca liyane bacaan salat ngono. Aku ora takon kok piye jare wis pinter saiki ayo ana wong Islam nang Tegal Jawa salat apik ora apik ana asu dilatih sikile salate batal ora batal ora batal ora sebab asu kayak dilatih sikile asu dhewe wah asu nek kaya ngono oh iya tak takon Kang Gareng apa ngakon wong salat entuk ora ya entuk apik tanggane ora salat dikon maksudnya ngakon wong salat entuk ora ya entuk ora entuk ngakon wong salat ora entuk baca wong salat ke Allahu Akbar ke khusuk-khusuk dikon tuku pulsa ya ora entuk ngakon wong salat kok entuk nek ngajak sholat itu ngono-ngono nek ngakon sholat wong gak sholat kok diajak wong dikongkon ya ora itu serata pinter saiki kayak ini rawuh nanti ini Karangga Dempel mau ketekanan Ndara Janaka diderekake Anoman ketek putih kae wah dilabrak karo Dursasana bengak-bengok mlaku lambeang madang lambeang tuwe lambeang lanjut arak boyong Bapak Semar Badranaya boyong nang negara Ngamarta ning luwih dhisik Ngamarta ya golek pepadange mati supaya masyarakat pinaringan karahajan katentreman melarat diboyong oleh negara Ngamarta mau sing ngendika werna-werna kae aduh sawah dewe diderekake ayo disusul supaya enggal kesempatan jare negara enggal sira